ngono iki digawa barang iki lho. Ben tak gawa sak pitinge. Oh, eh. Kayak piye lho? Iya kan sak niki kon bocekin ngene iki cerita. Ya bar mangan kok piringe dibuak to? Oh iya, tuku neh piringe. Kayak gucek ngil, mau ngerti kayak piye. Oh iya, cuma nek gak aku. Tangannya luru lho. Enggak diguak jadi yang kaya. Beli lagi. Kok piringnya bermain diguak? Lo gak usah khawatir. Yo merangkep mejo kayak gitu. Lo ngunungi kok merangkep mejo gitu. Mau gelemangan kes aku biasanya gak gelemangan ya, aku gak doyan mangan. Pikirannya banter. Banter tenan dong utakku. Langsung. Utakku banter tenan kes. Coba lah banter tepak dud tak dud. Tak kendu. Stok ngono, stok ngene. Aku kok ngene ngono. Campur-campur. Aduh. Mesti dengan kuat ya, guys, menghadapi kehidupanku ya. Pak Gusing. Engko jam piro? Apa? Acaramu. Tengah 8. Wes, ana sing kono? Yo, yo. Iki kan dipangan oleh Pak Lut. Ya, gampang. Pateni sih. Nek ke kamera kan gak iso. Gini aku sini kelih kok pengen ini. Foto perenangan jadi. Ini di pangan. Pilih kris gede. Kiri kamera ini tau. Bur. Kiri tau. Ya. Kita kamera ini. Cici. Pangan. Pilih kris gede. Oh ya. Awak mau kuru kau yang mana? Yo. Oh. Nono kok enak wong gue pentol sak apa gitu senengnya sak piringnya kok gue sak piringnya oke lo kuca ingin ini lo mejo lo kok masa ngono deh itu sih buku wedok ya an neng masuk kok lo kan dia teh apa ya masuk lunyu ada di mana nanti ya semak tus ngono ya ngawur lah ya pas nu kayak gini. Pakai batin. Enggak tahu tuh perlu nanti gini. Awak enak. Enak. Enak di untung di jangkrik. Enak tapi yo selera di dewil kali. Aku nang aku ning enak ndokil. Sekolah kita. Oh, sore. Duh, renek iki mau, guys. Terus piye? Ngenengin sing koyo aku lho. Iya. Ini iki lho. Ini lho ngenengin. Eh? Ngenengin iki lho, ngono pita. Iya. Tukang nangin lah depan. Ya sing kocok iki to. Larang tuh kocokan. Larang. Larang. Ini kira kayak masjid. Tapi mau heran enak ya. Kita pun kangen. Wih ah. Kita pun sopo nggak seri kan? Hah? Kita pun bahas seri bentuk kayak Pak Ci. Tak tukun yang liane ya? Iya. Ih, gak aku kalau ini kayak enak. Iya. Kono ngarep kono. Kene lur bakul lur. Bakul iki bisa dicene bakul ora sini. Wah, kada tegang aja. Jene pilihane yo akeh.
dari kita. Bangunan didodok terus ngon buka kayak gitu. Ya piye nek aku ya ratu mantan. Kok jelas aku ya kirim buka. Belum tak kirim piye. Boleh angin-angin ngene iki lho kowe. Sing piye tak angin-angin Pak Dit? Terserah sing piye angin-angin. Alah. Nggih, Mbak. Tak ana nek. Nggih, nggih lho. Ngajel, Mbak. Kowe ngene kon buka apa ya? Bang ini gendenge sabune piro, Mbak? Rp9.000 per biji. Rp9.000 pinten, Mbak? Dinten keramik iki. Cekak besok. Omah kayu ya. Iya, seneng aku, Mbak. Gendeng keramik ini berapa, Mbak? Per biji. Apa sing ngene iki? Tho. Wes sing ngono piye? Piye bolong ta piye? Yo. Yo ngene iki lho. Ngene iki lho. Iki pira, Mbak, per biji? Sik. Niki per biji berapa? Ini yang mana? Ini. Mari kita wale ya. Iya, Nek. Wong kebasangen nangin, Cek. Yang itu tadi 89. Sebenarnya aku gaya rumah joglo, Mbak. Sik. Rumah joglo. Nah, pengen besok tapi. Dongakno ya, Mbak. Amin. Sing iki ngene iki. Sing iki lho, Pak, angin-angin. Sik. Iki lho. Aduh, gara-gara 10 20 10 Iya. Aneh. Ini 10 10 nggih. Apa buka padu nek itu 10. Ayo, saya bingung. Kok enggak godet Mbak Sri lho. Aku wong iki gak ngomong pira-pirone soalnya. 16 Mbak. Boleh kurang tak rene. Soalnya aku gak jumbo, jadi kan tukun lah. Aku yuratnya kok goblok kok ya. Kaki apa toh? Angin-angin. Iya. Buat si mana sih? Gudang. Gudang. Oh, kalau gudang memang kadang butuh banyak. Iya. Ya 6 gih. 6 berarti 6 kali 20, 180. Oh iya. Ini gak pesen loh Pak Singe. Butuh tuku. Iya, butuh tuku mau ngasak. Iya. Kemana? 100? 90.000. Kali 6, 6 kali 2, 120. Kan 20. Hahaha. Wes bang onoke lah. Ya ya. Biar kita ngesak nih, kene tak wangi, tak sotengnya. Soteng apa nih? YouTube iki, Mbak. Ada hari ini saya beli. Eh, buka dong. Wes.
Iya, aku juga angin-angin nih. Sekarang enggak gerojokan lo, Pak. Beten tutup, Bunan. Tutup ya, Pak ya. Sepi. Gua Pak Alek iki piye. Diwangi. Ganti aku kameramen iki saiki. Nggih, lho. Tebet. Yang pasare ga YouTube, Pak. Dondol ketuk ngene kan. Gayo. Ya ketuk neh pokoke lakone. Lakone pokoke cenil. Cenil karo ketuk. Lali gak dibayar. Jan noe. Lah tak goleki wong gone sapa ra nek wong aku iki gak beneran to. Ya rezeki. Nah iya. Matur suwun, Mbak. Mboten sah damel nota. Mboten tumut Cina e. Matur suwun. Sami-sami. Sesuk tuku neh, engko nek kurang. Wes. Untuk gue gak tak kok butuh itu kok Ben yo piro iki karo ah disereni Pak Jiran iya to lho nek toko kene renek kok gelut engko jam setengah papat yo wis nek gereja dek ibadah oke selamat di perbantukan paket marak mangan sih piye salah saya tapi lihat tak gue olahraga ben kuru jadi penonton kurang kuru mbak iya guys kuru kuru kan jadi iya iya semangat dia tenyet entah teh tenyet sesuk bayaran pernah ya Pak Dut ya kira-kira ya iki lu masuk masak alhamdulillah udah masuk tanggal 21 telat-telat aja sesuk iya masuk soalnya hari libur soalnya nah susah lagi hari libur doang Pak kurang masuk gila belum masuk saldo gila 133 juta amin 133 juta lo gitu lah saldo ku ya Allah keru weh bisa kowere ini coba padahal tak kira bapak nanti suge duit tewakeh yuh ya waduh ya guys ya apa ini pak Bu. Bu aku ngene sambat dirati dhuwit. Kayak mikir barang aku ya. Jangan pikirane saya oke, saya oke, saya oke. Umat nang das, guys. Semangat, wes, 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 guys, semangat. Semangat, semangat, semangat. Kok ngene tanggapan? Iya. Monggo nyang mau nanggap, wis lodeng akeh iki. Iki prai sowi ya. Sampai tanggal loro lah kayak awet. Tanggal selikur. Dia sih sebelum tiba pray ini guys. Ya, malah kalau nyantai nggak buka pray on kai. Iya dah. Pedo nih boyo. Iya. Aku es pedo sih unuru. Pedo sih pola lagi ya aku. Cek ekor kali ini dok. Ya. Marahi Pak, kemudian gak terlatih ngunu kui dari dulu. Nah, karena wis awet tahun 2010 wis terlatih ngunu kui. Yo kerjain panggung mah, aku kan kurwa pangan tak toh. Iya. Pangan pas pirong, akeh lere ni. Pernah kerja sapam. Matura turut, rak turut toh. Ngawur, yora, seneng uang. Kerja sapam mak turu, wah. Malah aku tidak nak mak. Suka. Mak melek sih. Yo melek toh ni. Enggak nak kau sedit. Melek. Ni apa kau cari? Yo rep. Ya. Harus dinikmati. Iya. Iya deh. Kayak apa? Kayak bagai. Kayak itu bangunan ya. Kadung kak, kadung saya ngulan nak. Oh mantap. Guys, yo guys. Makasih sih penonton ya guys. Iyalah lah. Pokoknya makasih ditonton Mbak Manohara.
diskon tani apa tok guys, diskon tani ngene ngene iki. Ya keseharian. Keseharian. Oh, tapi nek apa tanggapan tanggapan. Iya. Wis ngene iki. Arti konten apa? Nek buat prank-prank iki iya. Gak anu aku iki. Gak tau ngerjain wong aku. Gak tau ngeprank-prank. Mak Damis tok dikerjain. Tak kerjain Mak Damis tok wis tak rancang teko omah. Kayak raja prank terus diprank. Apa? Apa? Sampeyan kudu tak prank tenono ae, Mak. Tunggu. Sasape madhe wis tunggu. Akeh lho nasape dhewe nasape Mak Dawes ndak. Iya. Sepakat iya. Makasih pokoknya guys. Yes, benar guys. Udah. Ya. Bener aja lah. Udah bener. Gue sudah kok ngawi. Pas dah. Pas tuku 6 tok. Pas tuku 6 jadi lah bener. Atau emang tuku 10 ya. Udah ya. Kasih tuh. Belum kas panen guys. Panen gede. Ya panen sampeyan gane ngene sing desa wah sing gede itu. Ngono. Sudah tuh. Oke, terima kasih. Terima kasih sing wis nonton dadah.